kita sedaya. Nami kula Fiona Audichan. Kula saking SD Krishna Evata Gombong. Sapunika kula badhe nembangaken sekar pangkul gaget kasmalan laras perok padat 6. Sekar pangkur kang winarno lelabuhan kang ganggo wong ngure alolan bace puniku prayo kakawruhana adat waton puniku dipun katulu mewah ingkang toto kromo den KST siang ratri sekar miji laras pelok padat 6 pomo kaki podo dipuneling ing pitutur ing sira uga satriya arane kudu anteng Catmiko ing putih Roro sarto wasis Semu barangipun Matur nuwun.